Iki nyanyi sing tenanan. Masalah urusannya roh agama. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Senadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu. Andiku ceng andi, andiku ceng andi. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Agama bareng-bareng ngayomi jagat raya. Ora ana rong taun nggonmu dadi presiden dipeksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Dadi ban politik orde baru. Dadi korban ambisi reformis palsu. Ya. Sebelah kiri kok lemes dia iki. Tangane. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene mergo mbelani rakyate. Sing dianggep ra penting lantas dadi singkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene mergo mbelani rakyate. Sing dianggep ra penting lantas dadi singkirake. Iya, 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 iya. Tolong jawab semuanya. Senadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu. Endiku ceng endi, endiku ceng endi. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Agama, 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 agama. Dino lupa. Yo. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat dicegal kono kene mergo mbelani rakyate. Sing dianggep ra penting lantas dadi singkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan.
dengar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo melani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake dadi jaluk kabeh